Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Para bapak sederek sedaya ingkang dirahmati Allah, alhamdulillahirabbil alamin, melanjutkan ngaji Tarikhun Nabi, Sirah Sayyidil Mursalin, damel panduan kitab Khulasah Nuril Yakin, sakmangke halaman 67.5. Bismillahirrahmanirrahim. Masih melanjutkan terkait Fathil Mekah. Poin 5 niku memang hari kelima. Summa amaro, nuli perintah sopo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merentahno Bilalan ing sahabat Bilal, Bilal bin Rabah, seorang sahabat yang sejak awal masuk Islam dari kalangan budak, sehingga mengalami penyiksaan-penyiksaan dari majikannya. Budak itu ndak punya kekuatan politik, ndak punya saudara yang akan membela. Budak itu pasti orang asing. Tapi dia awal-awal masuk Islam. Hanya mengumandangkan ahad, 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 ahad ketika mengalami siksaan-siksaan berat seperti yang dulu waktu cerita awal-awal Kanjeng Nabi di Mekah. Ya. Salah. Lah niki termasuk Kanjeng Nabi niku sering kali mengangkat derajat orang-orang yang disepelekan, diremehkan. Seperti Bilal niki. Beliau dipilih ayu adzina ing yento adzan sapa Bilal. Jadi tidak hanya karena suaranya melengking, nyaring, enak saja. Yang lain juga punya suara yang sama lah. Wong biyen niku pancen suarane nyaring-nyaring, wong jauh dari kepadatan penduduk nggih. Nek ngomong ya wis kulino bengok-bengok. Nggih. Nduk padang pasir, nduk lapangan niku wis kulino bengok-bengok. Panas. Puas. Sehingga ya rata-rata nyaring, tapi dipilih Bilal itu yang paling besar adalah supaya orang yang dianggap ndak berguna, mungkin budak itu diapakno, punya kemampuan apa? Nggih. Apa yang bisa diberdaya gunakan? Nah, itu orang sering meragukan kemampuan yang pasti diberikan Allah kepada siapapun. Wong niku mesti duweni kelebihan, nggih. Semua orang itu ada sisi lemahnya, kurangnya, dan pasti ada sisi lebih istimewanya. Kabeh wong niku. Nggih. Kadang-kadang kelebihannya itu baru nampak kalau dia itu ada yang mengasah, ada yang memberi kepercayaan. Lah Kanjeng Nabi niku rasul yang sering kali begitu. Nggih. Memunculkan bakat-bakat dari para sahabatnya. Adane niku ala dhahril Ka'bata ing atase ndukure Ka'bah. Yang ketika itu ya menjadi bangunan tertinggi. Dan tidak ada yang memiliki, cara menek ngonten wis gak ada izin sapa-sapa. Wong Kanjeng Nabi Rasule. Nek menek salah satu rumah penduduk nggih leren izin. Bilal munggah Ka'bah. Ka'bah niku nggih sampai sekarang ya bisa dinaiki. Perkara napa gawe ondo, lah niku kan dari dulu pasti sudah ada. Supaya suaranya itu bisa terdengar dari segenap penjuru kota Mekah. Wahada utawi iki adane Bilal. Nggih, Bilal mulai mengumandangkan adzan. Nek adzannya sendiri kan sudah ada ketika zaman di Mekah, di Madinah kemarin nggih. Waktu diperintahkan sholat berjamaah. Terus bagaimana cara mengumpulkan para sahabat? Enten sing usul didayoi, ditotok siji-siji. Wah, iku nek sedina ping 5 ya sapa sing kuat? Tororororok, wis dhuhur, ayo dhuhur, keliling ngonten. Ada yang usul pakai kentongan, kelenteng niku pakai ting teng lah. Ada yang menolak karena menyerupai agama lain. Ada yang pakai bendera yang dikibar-kibarkan dari atas rumah tertinggi di kota Madinah. Sampai kemudian ada seseorang, Zaid bin Abdillah niku bermimpi. Di dalam mimpi itu dia diajari kalimat-kalimat yang disuruh untuk dibaca ketika menjelang sholat. Namanya adzan. Adzan itu kan panggilan. Mimpi niku akhirnya disampaikan nang Rasulullah kali Kanjeng Nabi, ya wis gawe iki ae. Kanjeng Nabi ngerti niki mboten ngimpi sembarangan, atau mungkin Kanjeng Nabi juga diperintahkan hal yang sama. Ketika ya wulangno nang Bilal, engko Bilal sing adzan. Ketika masih di Madinah, awal-awal diwajibkan sholat berjamaah niku. Tahun kedua Hijriah niku. Begitu dikumandangno adzan di Madinah, nek niki kan permulaan Islam nampak di kota Mekah, nggih, di Ka'bah, di Masjidil Haram. Kalau di Madinah nggih niku peristiwa niku. Begitu dikumandangno Bilal, Umar termasuk yang menceritakan hadis niku, dan sahabat-sahabat yang lain niku padha datang dan mereka mengalami mimpi yang sama. Loh, demi Allah aku yo ngimpi diulangi kalimat niki lah. Niku menjadi mimpi yang seperti kesepakatan mimpi nggih. Berarti iki gak sembarangan ngimpi. Wong ngimpi kok bareng padha. Demi Allah aku ya diulangi kalimat iki padha moro kabeh lho. Kok aneh wong aku sik tas ngimpi diulangi iki kok kalimat ini yang tadinya ndak pernah ada tiba-tiba dikumandangkan oleh Bilal. Nah, sekarang ketika Fathil Mekah, kalimat adzan itu diperintahkan Rasul kepada Bilal untuk dikumandangkan di atas Ka'bah. Wahada niku. Adzan pertama kali itu di kota Mekah di atas Ka'bah itu bad'u duhuril islami. Iku bad'u duhuril islami kawitane menangi Islam. Nggih. Utawa nampak keislaman, nampaknya Islam, nggih. Tampilnya Islam duhur niku. Doharo niku lho. Doharo niku nampak. Doharol fasadu, nampak kerusakan. ظهر niku nampak. بدء ظهور الإسلام mulaine nampake Islam على ظهر البيت المعظم ing atase ndukure Ka'bah البيت المعظم kang diagungake. Dulu ndak ada kiswahnya Ka'bah niku. Mboten enten tutup-tutup ngoten niku. Tutup-tutup niku nggih mulai kekhalifahan-kekhalifahan, mulai raja-raja niku. Dan niku nggih sesuai selerae. Tahu abang, tahu ijo, tahu kuning, tahu putih. Sekarang ireng. Yang keenam, ثم أرسل nuli ngirim sapa Kanjeng Nabi, mengutus sapa Kanjeng Nabi عليه الصلاة والسلام السرايا ing pasukan-pasukan kecil, sariyah piro-piro nggih. السرايا ing piro-piro sariyah karena berada di tempat yang terpisah-pisah, yaitu لهدم أصنام القبائل krana ngerobohake, karena sudah ndak diperlukan lagi. Wong Mekah wis masuk Islam, banyak yang berbondong-bondong, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر niku, sehingga mereka sudah ndak membutuhkan lagi. Ketika berhala niki dirobohkan, ndak ada perlawanan. لهدم أصنام القبائل krana ngerobohake pira-pira berhalae pira-pira kabilah nggih. Yang kemarin-kemarin bahkan ketika Kanjeng Nabi masih berada di kota Mekah itu tidak disentuh. Walaupun Kanjeng Nabi ya sholat di Masjidil Haram. Di kanan kiri Masjidil Haram diceritakan ada 360 berhala, itu juga Kanjeng Nabi tidak merasa terganggu ketika beribadah. Iku jenenge ta'ayush, istilah sekarang itu. Jadi hidup bermasyarakat kalau bahasa kita. Jadi ada kalanya kita itu mengerti, mengalah, memahami meskipun tidak sama. Dan tidak perlu merasa terganggu. Itu dialami Kanjeng Nabi sebelum niki, sebelum Fathil Mekah niki. Adapun ketika Fathil Mekah niki dirobohkan itu karena pemilik berhala dan kabilahnya itu sendiri, nggih. Niki kan لهدم أصنام القبائل krana ngerobohno pira-pira berhalae pira-pira kabilah. Niki dakwahe Kanjeng Nabi nggih, niki dakwahe Kanjeng Nabi. Lah wong-wong niku kan sing seneng ngerusak-ngerusak niku kan karepe niru Nabi Ibrahim niku nggih ya. Kisahe Nabi Ibrahim sing nugel ngerusak berhala-berhala niku terus pecoke dicentelno nang ngone sing gedhe dhewe niku. Ala niku wong iku kadang terinspirasi karo Nabi Ibrahim niku. Nggih. Padahal niku Nabi Ibrahim di kala muda. Dan itu pun ada yang berpendapat belum menjadi rasul. Soale فتى يقال له إبراهيم. فتى masih pemuda. Sementara rasul niku umur 40. Nggih, rasul niku umur 40. Maksudnya perilaku itu jangan diterapkan dengan atas nama itu sebagai tuntunan. Terus koyok-koyok Islam niku nek ngerusak-ngerusak tempat ibadah orang lain itu bagian dari ajaran, tidak. Nggih. Ya awak dhewe contone Kanjeng Nabi niku, Kanjeng Nabi niku wis dadi rasul, salat di Mekah ketika belum hijrah nggih. Itu kanan kiri berhala. 360 dan tidak masalah. Maksudnya tidak masalah itu gak kok Kanjeng Nabi, "Wah, iki kekufuran iki, kesirikan iki, wis dirobohno ae." Mboten. Baru dirobohkan itu ya setelah kemarin kan banyak yang masuk Islam. Sehingga pemilik-pemilik berhala ini juga sudah masuk Islam. Lah, nek wonge wis Islam ya lapo ngingu berhala? Nggih, maka dirobohkan niku tidak ada perlawanan. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi ngerobohno niki bukan bentuk kesewenang-wenangan niku mboten, niku kudu dipahami ngonten. Apalagi hidup di negeri seperti Indonesia ngenten iki, nggih. Sing sangat menghargai keanekaragaman budaya kepercayaan. Jadi niku belajar Islame nggih kudu utawa kaya nduk Mesir. Nduk Mesir niku nggih peninggalan-peninggalan Firaun apa niku yo gak dirusak niku karena itu justru menjadi kekayaan. Ketika koyok ten mriki ngonten Borobudur ngonten niku lho. Walaupun tidak dirusak iku masyarakat kiwa tengene wis gak terpengaruh wisan. Karena semuanya sudah mengerti la ilaha illallah, wis gak duwe kepikiran, "Wah, iku enak iku disembah iku. Watu sakmono gedene Borobudur iku pantese disembah iku." Masyarakat kita itu sudah tidak seperti itu lagi. Sing gampang heran terus mari ngono titik-titik disembah, titik-titik disembah niku ya karena sudah terdidik oleh wali-wali, ulama-ulama dulu sehingga aman. Pedagang-pedagang Borobudur niku nggih jenengan takoni Islam kabeh. Nggih, tapi tidak terpengaruh. Sehingga nek ngono iku ya gak perlu dirusak, lapo wong jarno ae ibarat menjadi monumen, menjadi peringatan sejarah, menjadi iku. Toh wonge iki gak terpengaruh sedikit pun. Nah, niku kan malah bagus ngonten nggih. Karena wong iku benda mati, nggih. Benda mati itu tidak punya pengaruh apa-apa. Lah, niki Kanjeng Nabi wonge wis Islam, ya wis nek ngono wis nek gak disembah ya dirobohkan saja. Nggih. Di samping karena baru masuk Islam. Nggih. Kuatir engko nek belum kuat balik maneng. Nggih. "Wah, aku pindah Islam kok uripku tambah koyok ngene, ekonomiku tambah gak karu-karuan, wis nyembah berhala maning. Wingi sik karuan duwe dhuwit." Lah, niku kadang wong niku kan pikirane aneh-aneh. Jadi supaya ndak kembali kepada kepercayaan lama, termasuk strategine Kanjeng Nabi ngonten. Sehingga ketika itu dilarang bikin lukisan-lukisan yang hidup. Yaitu diantaranya untuk itu, untuk supaya tidak mudah kembali kepada kepercayaan lama. Soalnya nek lukisan makhluk hidup iku rasane koyok hidup. Wong sing dilukis makhluk hidup. Ya, rasane koyok hidup. Apalagi dengan lukisan yang bagus, nggih. Seperti punya roh kan, lukisan sing apik niku kan rasane awak dhewe kaya ana sing ndelok ngono. Lah, pancen sing dilukis menungso, ya rasane kaya ndelok wong pancen menungso, seperti hidup karena memang itu lukisan makhluk hidup. Lah, akhirnya diyakini punya kekuatan-kekuatan ngonten niku. Lah, yang seperti itu loh Kanjeng Nabi melarang-melarang niku ngonten niku. Bukan kok melarang seni, kreativitas, mboten. Nggih. Sehingga kalau itu sudah selesai, nah niku nek ulama sing longgar-longgar niku kan ngonten. Enten sing yo selamanya ndak boleh wis. Wong lafate hadis sing ngono. Ada yang lho lafat hadis itu muncul karena peristiwa di zaman itu kondisi masyarakatnya masih begitu labil. Mulane dilarang ae. Akhirnya dadi haram kan awal-awal dulu niku. Terus saiki berkembang lah foto ya apa ya padha kan gambare wong urip. Nggih. Gambare gawe alat. Nggih. Malah persis karo wong malahan ya pancen wong pancene nggih. Mendokumentasikan gambar. Saiki malah dadi video, gak terima foto, malah melaku malahan gambar niku, nggih ya. Foto sing gak bergerak ae gak oleh, lukisan yang ndak bergerak, lukisan makhluk hidup saja ndak boleh. Lah, iki malah lukisane bergerak rupa video. Mbok niku animasi utawa malah memang pemeran orang. Nggih. Mulane dulu niku awal-awale ana TV, awal-awal niku nggih akeh sing muni haram-haram ngonten niku, karena cara berpikirnya ya teko hadis-hadis sing kaya ngonten niku wau. Tapi ya suwe-suwe wong kabeh duwe, mosok kate muni haram. Nggih, biasanya haram itu kan waktu sedikit jumlahnya. Nek wis akeh terus teriak haram, sing muni haram ya duwe pisan. Akhirnya nggih wis gak usum. Nek dulu usum ngaramno TV, ngaramno radio, ngaramno musik, ngaramno wis. Nggih sampai sakniki wong-wong sing tas-tasan sregep-sregep ngaji niku wis mesti gembor-gembore nggih musik haram, musik haram. Tapi HP-ne ana ringtone, ana nggih wis ana lagune, wis krungu YouTube ya mesti ngetokno swara wong. Wong itu cuma suara. Musik dulu diharamkan karena terkait, nek kula nggih melok sing ngonten-ngonten niku. Karena khilafnya banyak juga. Kenapa haram niku sing pernah disampaikan. Karena dulu digunakan untuk mengiringi kemaksiatan, minum-minuman keras, terus nopo, joget-joget dan lain-lain, nari-nari sing nanti berujung kepada minuman keras, terus laki-laki perempuan sing maksiat macem-macem ngonten niku. Lah, kalau musiknya dilarang nggih, akhirnya yo gak enak. Sehingga nek gak enak yo gak nikmat, cara maksiat ngonten dadine kurang kurang enak, nggih gampang ditinggalno. Nggih. Sehingga kalau musik itu digunakan tidak untuk kemaksiatan, nggih, kayak ngiringi solawatan. Wong musik niku kan cuma suara. Suara iku menungso ya duwe swara. Suara yang diolah, yang ditata, yang diatur ngonten mawon menjadi irama. Hanya sekedar suara. Apa harame swara? Ya, menungso ya iso nirok-nirokno swara. Nah, itu yang menjadi jelek itu kan kalau ada kemaksiatan di dalamnya niku jelas elek. Nek musike, nopo eleke musik niku? Ya eleke musik waktu digunakan untuk maksiat. Berarti maksiate iku sing elek. Sehingga musik yang tidak digunakan maksiat yo mosok iso diarani elek, kan ngonten. Atau elek itu melupakan Allah. Bukan musiknya kan. Melupakan Allah itu ya mesti elek. Mulane disebut alatul malahi. Malahi niku nggih lahwun niku, main-main yang melupakan Allah. Dan itu roto-roto pancene lah, sehingga disebut alatul malahi. Kalau tidak kan berarti gak masalah lah. Niku kan ngonten. Sehingga banyak juga ulama-ulama nggih kayak Habib Lutfi ngonten niku ya main berbagai macam alat musik juga. Tapi ya digawe sing gak maksiat mestine nggih. Walaupun lagu niku lho, lagu niku kan nggih ana lagu sing gak kudu bahasa Arab nggih. Bahasa Arab kadang malah lagune sing malah elek-elek, syair-syair, cuma wong-wong gak ngerti ae. Dikira nek syaire Arab iku religi kabeh. Ya tap-tap niku nggih lagu sing rada nggih, ya tap-tap niku lho nggih, lagu sing rada gak saru lah. Cara tapi wong dikira niku lagu religi kan. Sing tau rame waktu Ramadan dinyanyekno niku. Iya. Nah, iku dikira lagu religi, wong iku gak ngerti, dikira nek serba Arab iku, padahal wong Arab niku yo ngonten lagune niku. Sing nyanyi yo gak wong Islam tok. Dikira wong Arab sing nyanyi-nyanyi iku Islam kabeh nggih. Napa maneng sing teko Syria, Lebanon malah akeh sing mboten Islam malahan, penyanyi sing ayu-ayu niku malah. Nggih. Nah, niku wong Islam iku saking gak ngertine, pokok sing ana Arabe iku dianggap agama kabeh. Nggih. Padahal justru yang lirik-lirik Jawa, Indonesia yang Isinya itu menggugah, istrinya itu nyemangati, mengingatkan niku nggih malah apik malah. Nggih. Fahudimat nuli dirobohno, dirusak, dirobohno. Apa Al-Uzza, patung Uzza. Iki patung terbesar. Nggih. Dilihat catatan nomor 3 niku nggih. Sonamun li Quraisyin niku. Nggih. Niki yang diperintahkan niku Khalid bin Walid niki. Berhalai wong Quraisy. Yang punya itu suku Quraisy. Uzza niki. Khalid bin Walid membawa 30 pasukan penunggang kuda. Nggih. Akbaru sonamin li Quraisyin niki. Berhala terbesar yang dimiliki orang Quraisy. Yang berada di Nakhlah niki, di lembah Nakhlah. Diparani kali Khalid. Nggih. Karena orang Quraisy wis Islam, wong pentolane Abu Sufyan Islam, sak anak-anak Islam kabeh, Muawiyah ya Islam. Wis, nggih. Korubat Taif yang dekat dengan Taif. Niku kan ya, Binakhlah, lembah Nakhlah dekat kota Taif. Terus napa niku? Hadamahu tulisane niku nggih. Hadamahu Khalid bin Walid. Nah niku kan yang menghancurkan Khalid bin Walid membawa 30 pasukan berkuda sariyah wau jamae saroya niku. Wasuwa'ulan berhala suwa' nggih. Pun sampai digawe jeneng ya. Engko wah iki jeneng apik iki jeneng Uzza Suwa niki. Jeneng Arab iki apik wah, malah jenenge berhala malah. Dadi niku pokok wong nggih, wong Jawa, wong Indonesia gak ngerti niku pokok serba Arab iku dikira apik kabeh. Padahal nggih jeneng apik iku ya jeneng sing maknane apik. Nggih, basa napa ae nek maknane apik ya iku jeneng apik. Basa Arab nek maknane elek nggih, ya jeneng elek. Nomor 4 niku a'dhamu sonamin li Hudzail. Berhala terbesar milik suku Hudzail. Suku Hudzail niki sing ahli bahasa nggih. Bang, suku Arab yang paling pandai di dalam sastra-sastra Arab niku terkenal suku Hudzail niki. Terus napa niku? Ya ba'adu min Makkah, oh an niku nggih. Ya ba'adu an Makkah, jauh dari kota Mekah bisalah sati amyalin, 3 mil. Jarak 3 mil dari Mekah. Nek 3 mil sekarang 1 mil itu kan 1,6 kilometer. Berarti nek 3 mil ya wis kira-kira 5 kiloan lah. Nggih. Hadamahu Amr bin As, Amr bin As. Nggih. Amr bin As niki yo bapake Abdullah bin Amr bin As niku. Perawi hadis terkenal. Amr bin As ini yang oleh Umar bin Khattab niki nanti menjadi gubernur Mesir pertama. Pemimpin pasukan sing buka kota, buka Mesir dan menjadi gubernur Mesir pertama zaman Sayyidina Umar menjadi khalifah niki Amr bin As niki. Politikus yang mengalahkan Sayyidina Ali waktu berunding dengan Muawiyah. Amr bin As niki boloan karo Muawiyah. Sayyidina Ali kalah. Sayyidina Ali diwakili Abu Musa al-As'ari. Amr bin As iki akrabe kali Muawiyah. Dirobohkan berhala Suwa niku. Kene ngarani sowak niku nggih. Oh, sowak niku, suwak niku, sowak. Elek makane. Wa manatu nggih. Lan berhala manah. Nomor 5 niku sonamun likalabin wa khuzaah. Likalbin niki kabilah Kalab. Kabilah yang terkenal punya kambing paling banyak sa-Arab niku. Duwe wedhus paling akeh sa-Arab niku nggih kabilah Kalab niki. Nggih. Sehingga Kanjeng Nabi niku setiap mengumpamakan niku koyok wedhuse Bani Kalab. Nggih. Mesti niku karena kambing mereka itu paling banyak niku. Memenuhi lembah-lembah, gunung-gunung niku nek wis kadung mengembala ngoten buru. Ketok seluruh mata memandang niku wedhus kabeh ngoten niku. Bani Khuza'ah. Niku berhalanya sama yaitu manah. Berhala manah. Sini ngaji. Mesisan nggih. Nomor 7 niki terakhir niki. Wa kana alaihi sholatu wassalam lan ono sapa Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam berhala mana itu mendekati Laut Merah nggih. Di Gunung Musallal niku. Niku. Bil Musallali niku kan. Bil Musallal itu berada di Gunung Musallal. Gunung yang ada wahwa jabalun niki lho. Musallal itu jabal gunung ala sakhilil bakhri di tepi pantai. Nggih, di tepi laut. Lautan mriku ya Laut Merah niku yang kalau nyebrang ke Mesir niku. Sing biyen dilewati Nabi Musa waktu dikejar-kejar Fir'aun nggih laut niku. Cuma embuh posisine sing pinggir ndi nggih. Sik ana bekase apa enggak. Hadamahu Sa'd bin Zaid yang memimpin pasukan untuk merobohkan niku adalah Sa'ad bin Zaid. Nah, niku ngonten. Ghazwatu Hunain, nah niki perang berikutnya sing lari dari kota Mekah sing gak gelem Islam dan masih punya dendam, mereka lari nanti bergabung dengan penduduk Hunain untuk melakukan perencanaan-perencanaan berikutnya melawan orang Islam yang sekarang tambah berkuasa di Mekah. Nah niku berikutnya geser nangone Hunain. Hunain nggih sekitar Mekah juga, dengan jarak yang lumayan. Ghazwatu Hunain, wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.